sampean lakon Anoman Duta. Sampean diutus dening Sri Rama Wijaya kula kalih anak kula nderek kalih ndara Anoman. Rikala semanten wancine Surup Surya ing pengangka badhe ngaso wonten saklebeting guwa ingkang winastan Guwa Windu. Mboten mangertosa ngriku pinanggih kalian Dewi Sayempraba. Mongko niku Sayempraba niku bojone Dasamuka, sampeyan diracun, diparingi wewaning mawa daru beksi, kemutan Ndaranuman. Inggih Kiai kula maksih kemutan. Nyaosaken pangabekti penemban, kula nyaosaken pangabekti. Kula nyaosaken pangabekti Ndaranuman. Ki Lurah Nala Gareng Petruk lan Bagong kabeh wis ndak tampa prayoga nunggonmu padha sowan. Anggerangka Wijaya kok janur Gunung Rawu wonten pertapan Kendali Sada. Wale-wale menapa Wanoman kula badhe nderek ngabiyantara. Pangras kula jagat semuripun ketaman Ruhara, mboten sirna ning malah saya ndadra. Buktinipun menapa banjir bandhang ingkang datengipun tanpa sangkan. Buminipun bengkah lemah jemblong mijil endut benter ingkang mijil saking telenging Bantalawa. Toyaning samudra mumbul badhe ngelem wonten ing daratan. Beda menapa Abimanyu kula dados satriyaning praja yen nyatanipun kula ningali jagat saya dangu menika kok saya risakwa. Tan pamara pamaring sukma sinukmaya winaya ing sepi sinimpen telenging kalbu pambukaning warana jati aduh nggih Anggerangka Wijaya boten nginten babar pisan jebul angger menika malah mrihatosaken dhateng rusak ing jagat. Yen wonten titah jangkep wonten kalih kados dene Angger Angka Wijaya kinten kula donya badhe manggih rahayu. Lajeng kula ngagem cara menapa Wanoman anggenipun kedah saged damel tentreming kawontenan Wanoman. Angger Abimanyu kula aturi nglampahi tarak brata, cegah dahar lan cegah guling. Nanging sampun ngantos nggadahi pepenginan, sampun ngantos kagungan gontra gegayuhan menapa kemawon. Lenging cipta nggenipun nglampahi tapa brata namung dipun pasrahaken dhateng panguwasipun Hyang Widiwasa. Menawi ngaten kula nyuwun dipun jampang ngiras pantes nyuwun tambahing pangestu Wanoman. Sampun wasumelang badhe kula jampangi Angger Abimanyu. Den bokong angel joget.
Sanda. Hey. Hey. Oh, ah. Ay, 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 ay. Mewegong kang mangsa kunarapa netrandhik lara surya gambar tutuk nyoguwa sela mangleng gumregut manggut mangajab manjing samudra laya ladalah bojleng-bojleng percaka iblis laknat lakune jelik-jeligan papanku dadi panas merga dayaning satriya sing mangun yoga brata kowe tapa brata sapa kowe Raden Nyakuwa oh bojleng-bojleng percaka iblis laknat Raden kupingku nganti mili getih awakku dadi panas merga dayaning nggonmu tapa kowe kok tapa kowe kok tapa sapa kowe sapa Raden kowe sapa kowe sapa ngaku Satra Tanjungan omaku Angkawijaya Jaka Pengalasan Jaya Murcita ana buta ora ngerti sangkan paraning dumadakanke mrawasa karo Angkawijaya aku sing mbreksa papan kene kowe takon marang aku jenengku Ditya Randu Gentir kowe takon karo aku jenengku Ditya Babar Layar Randu Gentir Babar Layar iya aku sedya ngentorake teteki aja tok ganggu mara gagi kowe sumingkira ora klakon sumingkir merga kene papan dunungku yen menungsa kowe satria mapane ana ing kasatriyan mapan ing kasatriyan lah kok malah kowe manggon ana ngalas merga kowe tapa kowe prihatin dayane dadi panas mula manuta gelem ora gelem kowe tak klesak balungmu kowe tak ombe getihmu kowe Raden oh
mundur hei makno cuacuy kenthong ing paluapindo wangsiting kakung garagan handra sabdaning soto kakaluru asauran samono panmeh rahino mega bangkaton sumirat lernetraning sari rapuh Sri Gunting ocehan barum Hong ilahing Mastuhuna sekaring bawana langgeng Kakang Narada. Oh punabi adi guru kayangan semunipun wonten tamu wujudipun dwi pangga. Yen boten klentu menika Gajah Antisura kasinggihan mekaten Kakang Narada. Gajah Antisura kok sowan dateng Kayuwangan Suralaya tertamtu wonten wigatos. Mengko mengko Gajah Antisura ana wigati apa? Jeneng kita kok munggah ana ing kayangan kanthi abadan wadak. Aduh Bukulun, Bukulun. Pramila kula marak sowan dhateng kayangan Suralaya sakperlu kula badhe nyuwun pengayoman Bukulun. Pengayoman bab perkara apa Gajah Antisura? Labet nggen kula dados pusaka ing negari Ngastina. Dilaranipun sewargi Begawan Palasara. Kula sampun boten kiat mapan wonten bumi negari Ngastina Bukulun. Karoning mangke negari Ngastina sampun kebegan watak murka budi candala. Sinuwun Prabu Duryudana nggenipun dados ratu amung tansah nganiaya nindes dhateng kawula alit.
mboten nengenaken dhateng kautaman, mboten nengenaken dhateng piwucalagami suci, ning malah kepara kamurkan dipun uja ngumbar dhateng hawa nafsunipun piyambak. Rening saya dangu pangeras kula wonten Ngastina menika kok benter raos kula. Buminipun dados sangar pramila ing sakmangke kula nyuwun pejah, kula nyuwun dipun sendal mayang wonten ing Yamaniloka Kulun. Lang-langing dra mangu-mangungkung kandhuan limang lerlena tanpa kanen yen tan tulusa mengko sang Dya Utama Gajah Antisura aja nggege mangsa gelak wanci. Yen kita arep njaluk pati iku arane nggege mangsa sebab durung titi wancine. Dene kanggo nyirepmu bal-baling kamurkan ana ing Ngastina. Ulun bakal maringake kanugrahan wahyu kraton ya wahyu ratu. Titikane titah ingkang resik jiwane, satriya ingkang cecunduk kembang kasuwargan. Titah ingkang gelem gedhekke rasa prihatin lan panalungsa. Lenging cipta, lenging pamikir amung ener marang panguwasaning Hyang Widiwasa kanthi cara mertobat. Iku titah ingkang resik kena dadi wadhahing kanugrahan Antisura. Jeneng kita mudhuna ning jagat tindhingana. Tindhingana satriya sing bakal nampa kabegjan iki ning aja luput, aja kleru nggon kita bakal angulati. Ingkang prayoga iku dudu titah gaya wahyu, ning titah ingkang gelem ngresiki jiwa ragane sakwise resik tumuli bakal nampa kabegjan. Mengkono Antisura sing ati-ati, Antisura aja mung manton milih. Mengko yen milih kok luput kleru bakale keduwung ketemu mburi. Inggih pukulun margake mudhun Jakarta awat-awati Antisura.